Tenang ya. Sugeng enjing Mbok Petrus. Sugeng enjing Mbak Yu. Kados pundi pawartosipun sehat ta nggih? Alhamdulillah. Sae pastunipun. Sae. Sae sehat. Siga mau karo badi jogeti. Kayaknya mau krungu Gubuk Asmoro nggih. Oh, Gubuk Asmoro. Petro Mbah Raji. Gubuk Asmoro. Bawoni. Mutiara sekali. Kita tampilkan artis yang terpendam. Mingkan mingkun Nyingkar nyingkur. Ngono ya, Kang. Iki bawa nyemoni awake dhewe. Sopo? Iwang wadon-wadon. Kawitane ingkang tur ning akhire malah Gubuk Asmoro. Yes. Gubuk. Pawit anakku Nurdila. Nurdila kaya Nurdila. Dipun suwun kalian Ibu ngaten. Wis apa-apa. Terus jas sama. Lingsam yen keh Lingsem gen kelingan. Kelingan desa. ping pinten? Lelampahan kang Lampon kang kamu ada tegese iki. Memori yang telah lalu. Zaman saya dan Pak Durun berebut parangganan. Lah mbok nggih duren-duren roti-roti. Saiki. Oh, kene pinter kae. Aku ya senajan temu iso nyawang wis mareng, Pak. Wong tresna iku ora iso duweni. Jongko kalih jangkah niku dhisik. Nah, Cangkah aku wong ben kalah Vespa. Jajal aku nek biyen nggo Moduk. Drago. Dia mesti milih aku. nggih mboten ngoten niku. Wah prima wis kari. Tresna tulus senajan nengku buk Wong wadon iki yen wis tresna, aja meneh gaweke gedung magrong-magrong ya kok kaya. Nang gubuk wis dadekke gubuk Asmoro. Kuwi cocok.
Tadi diklan. Ah, Mas Petro menika wonten panyuwunan saking penonton. oh nggih penonton Pak. Kawane sih, Den. Aden sinden. Napa Bu? Andalo apa? Oh, nyumbang lagu. Nggih, monggo nyumbang lagu. Kerinduan. Gambir sawit. Gue Pak Ciput. Yuk video saya ini Pak. Kenapa Pak? Cepudut. Nek cepudut mesti bayar. Mangke bayar Pak RT menika. Gala-gala. Oh, Pak Raji kalian sinten? Pak Raji kemawon. Sanes. Oh, nepang. Oh, nepangke menika Pak Raji. Lajeng badhe mundhut lagon gending napa badhe nyumbang lagon gending? Nyuwun ditembake lah ngoten nggih. Oh, nggih, Bos cocok. Kalian ibu kampung di Mriku contoh tauladan yang baik bagi warga. Oh, nomor kali napa nomor setunggal? Mang tujuh mawon. Nomor setunggal menika ingkang suni lagu. Oke. Mangke sing nyanyi nggih diparingi, sing ngendang diparingi ngoten to? Nggih. Kalih sing ngidinke nggih diparingi. Iseng-iseng mboten apa-apa. Panggih 8 lembar dindum papat. Nyanyi lo kendang. Nyuwun berdiri ngendikanipun. Salah pegel. Loro diampingi. Wah. Sing siji iki penjaluke penonton, siji penjaluke dalange. Kaya apa tak nyawang nek kono ngadeg kan sing lingkuh. Di DP. Kula mengke nggih direpeli kok. Ora dibagi ngeline iku lho. Iki ngalah wae, Mbak. Pun kembang rawe pun bawane ngendikanipun. Lah mau wis. Mau jarang mireng nembe nonton angguk kon panjenengan kula. Geseng ngono lho. Debat. Sesi Demang. Wong nyuwune niku kembang rawe kok. Oh nggih, kok seneng kok sing. Senenge kok sing gatel-gatel. Oh, jarang mireng kok. Ayo, Nduk, pinangani. Wis. Wong niku kesenengan ngendikanipun. Kulo nggih seneng kok rawe iki. Mangko ditados kan kembang rawe kula. Kembang rawe, kembang rawe.